Selamat berbuka puasa, guys, menu hari ini. Ayo. Wis dimasak neko-neko. Plus masak neko-neko kok enek santen jaluke santen. Wis guys, selamat makan, selamat berbuka puasa. Menu hari ini bodone kurang pirang dino iki wis. Ora traweh arek pindho iki kok. Ya wis aku tak traweh iki. Lagi sedotan ya, Mbak? Belum. Tempe bus. Ya Allah, pulang dong guys. Panganan ini kudu neko-neko. Ini tuh dipangan guys. Tempe bus biasa. Panen gawis. Makan lontong kacang rumah. Wah, bingung banget. Orang makan orang opo, tos aku. Kayak betul kupat. Kok persis betul kupat ah? Ya aku enaknya lontongnya. Jane minuke, Mbok. Ayo. Kok jane manuk ada? Pedes. Kulo lontong iki panas. Tuku 10.000 untuk pitu. Luas. Kerupuk ala lek iki sae. Enggak bukan mangan ya memang. Langsung boleh. Jos. Lontongku kayak lontong pak banget. Ya Allah, enak ya Allah pilih. Alhamdulillah. Urip nenger, ya Allah. Ya Allah. Emang berkorandu terus nggone Mbak Mur. Kudune mau nek awake kesel ya wis gak sah.
wis wae. Kudu loro awake. Mbah. Lontongnya Pak Pangat teh kalah. Ya Dek Danis. Ya Allah, enak kok kaya ngene. Sayurnya apa? Coba. Curung sok sayur. Bonceng sok kalah. Enak nah. Lontong dia apa? Jangan gue sowe enak. Jadi ki diulek karo di blender rasanya beda gitu. Kelapa diparut karo di telet rasanya beda. Tuku ngene. Tuku 10.000 kurang 20.000. Pak wis sore lho, Pak. Dan ini sama. Kapuan. Yo, wanget yo. Emel. Sama geliran. Enak iki. Enak kan? Pokoknya sampelnya cocoknya Mas Lito. Tapi masih atas. Langsung. Ya iya lah ya nak, langsung joku. Ya. Kuning. Apa le Mbok? Kok ora trimo bojone mangan iki piye le? Ngerti nerek. Jadi aku ki opo ora tak bener. Numpak motor ora bener, tuku ora bener. Ndak bagus ngono. Pak, sore Pak. Jam 5 punjul 4.44. Iki kan kurang sedih lho to ya. Wis teko kene ae. Kok nek Amaripin kontang tuku. Kono lho, ning anu. Ning nang sepur. Lah aku jane apik metu dhewe. Layak amat metu dhewe. Ya kowe kok angul. Metu dhewe opo? Aku yang metu dhewe. Oh ngupak ora tau pernah. Ayo metu Pak. Memang Ya ora tau pernah tunggu pepanganan Lagi. kok. Nyambi lagi. simpel. Oh, Masa sosisnya tambah masak. Ini makanan. tak aku. Ini benar siapa? Ya wis tak pangsit enak ora kok enak ambil lagi. Mau. Nyambi. Doyan ora? Oh ini mau. Undukannya tak. Tak hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mesti dina soalnya mangan lah. Kan kalau sitok. Aku lagi mandiro. Loro. Belum. Mangan tok. Mangan ini berlebihan gak bagus. Untuk kesehatan gak bagus. Makanya aku sehat. Alis budikan. Tapi lontongku enak Pak. Oh, aku enggak. Mangan tak lagi. Awet. Sop anu itu. Anu apa yang sop sop biasa. Nah,
pentole dhewe kok. Kuwi kan bakso tak cemplung. Gede-gede. Bakso. Oh baksone Rafa, sitoke pentole dhewe ngene kae. Tak pitik. Ya Allah. Ini koyo ya relap, relap. Setraweh apa tipe. Lontong lho, iku bayangin. Ditambah ini cek sekali. Atas itu. Itu aja. Lagi si cocok. Lah pas aku ketemu koyo ketemu. Si cocok apit. Nanti kan telur. Musim-musim lah. Poso itu kleman. Cacak iki tak wong metu lagi. Ber. Panas sepuluh. Semua cek rili-rili rosak nang Sesuk ditukokno jam 3 apa jam 4. Gulene maro rene. Adik mang lo. Sosis limo entek asih gulene. Bantu kowe mepet jam Kok 5? Ngaku kok nerapa ya akeh. 5 yo mepet jam dan mepet jam nah kuwi Oke, Bu. aku duder kamu. Kok pasakku. Aku Anu gak, nah gue baru mungkin numpaki koyo wis totoane nyawa aku tenan. Pokoknya aku wis angger Pak ngebut wis aku wis mati urip yo sekarang ngono. Sekarang aku pamane mati numpak motor yo sekarang aku seneng. colot aja. Wis ngono ae aku tenang. Mergo terus ndekne nek numpaki ora duwe elingan ngono, gak duwe suposito yo wis penting lon-lon tok enggak. Oh gak bisa ndekne. Aku cuman biyen. Kok dijamakno. Aku ceblokno kuwi nek ping 100 to. Sampai numpai ora percaya diri. Ora nyamplok pasrah ngono gak. Wong ndek dadal-dadal teko jurang teko apa ngono iki yo kowe sing yap-yapan kuwi. Gogo nemplek gogo ora ya kuwi. Dadan ora bener. Nek Teko aku dodol kena ngopo? Jeglok. Lho kuwi ngono matan dandang ae ngono kuwi lho. Ora wongi sing penting alon-alon waton kelakon. Nek kowe giyak genjot ae wis mati urip wis karek. Aku pokoke sam numpak mbek dene iki sini kok wis. Numpang ya goncane lho. Tak ngono. Padha bunga padha gurih. Bunga apa? Tanggaku numpak kowe yo wedino kok. Masa iya? Yo lene anu adik ning nyem. Masa iya? Yo. Oh ngelemu. Wah, lah wis aku ditumpakno wong cepu wis cilik ndik men numpak biantem. Lah aku nggawa anakku tak sekarat wong yang. Aku tak kira-kira nek ciplok wae. Wong nek gawedi numpak bianter, Pak. Surup-surup niki. Oh, asane ngono kuwi sama gak duwe anu belas kok wong Blok ndi? nyaman iki gak iso delok. Apane wis seger ya sebelah pas seger. Aku gak menene bojone Damis aku meneng ae. Aku numpak wong cepu wis. Cepu bojoku Sontoloyo numpak. Lah kuwi takon long-long wis. Aku ora Ya, aku iki ceblokno ping pira mirsa. Aku iki pengen numpak mlaku-mlaku jalan-jalan mbek Nin santai. Tapi nek dalam keadaan darurat walah wis ngono sama. Dadi nyawa kok dikeplekno. Kira-kira mati nang kono nggon ya wis. Iya. Tenan aku. Aku mbek kowe kan angger nggo kendaraan wis tukaran, ora tau ora aku. Aku risih mah. Silih pendapat. Selisih pendapat. Mesti weng. Tau gojekno Lina ngono Tuku iki. lho. Set
Jarike modiar ndarep arek nek ndarep modiar. Enak. Wes neh ngono turu kan. Siut modiar modar bareng-bareng. Sama aku ki anggere numpak kendaraan Allahu Akbar, mulane aku moh Lare wong. ditumpakno mobil-mobil prei wis gak. Wis. Ah, Salam aku paham. aku enek wahyu enek andi kok wis apik kuwi. Tenang ae. Aku wis enek wahyu andi ki wis bunga terima kasih. Wis siap dek. Gayane sopan ngeng jegrok. Silite Arifin kuwi. Bedel kuwi tak. Silite motor, mobil. Ya Allah, bareng sabar, omongane kok gelunduk iku. Trepe gedeng aku kok diapakno. Iya, aku pancen gedhe. Lah iya ngono kuwi. Kok dengan bangganya aku iki iso padahal iki tuh tak tering iki aku sering sing ceblok aku. Aku Lah iki iku yo brok-brok ora. Mencolot aku yo. Tak longgar ae. Mencolot. engko ya kan lon ya nggih. Ngik Gus. Ya Allah. Kudu bojo jape iki tenang. Wis totoanku nyawa. Sang. Mana aku ya Allah. Terus lon ngene, lon apa? Lon iki yo ngene. Nging apa tak buarno. Ngono bahaya to. Wes. Ya Allah, kok kene sing iso nyeroteni aku ya, sing nyeroteni anakku ki numpak kendaraanmu anakku Arifin numpak sepeda motor. Tapi nek numpak mobil iki yo stres. Nek gak kok atine. Alah. Ora eneng. Aku cocok ki Wahyu karo Andi wis. Andi ki kadung lempet yo kaya wong anu. Wis halus ra gara-gara wis tekan kono ndik ra tekan kono karek jarine pake banter nek aku gak banter. Aku seteranku Wahyu ki cocok. Wis Wahyu. Andi yo cocok tapi yo urung anu. Kalusen. Wong sedok mbiyen. Liur. Lho wong yo nyurteni wong kaya Wong biyen kok ki repot. angel. Sortane wong biyen sebabnya. Ya Allah. Aku ki dek tumpakno kendaraan Pak Arif ini sambo lah. Kene randu yo ngantuk ngene. Lah jare iki klebu ngasep. Oh, kok ora kowe? Modar ora kowe? Hidung kowe untung gak jari ing lupet ngene. Alah, lah yo lek golek pangan direwang. Antek. Nangsep ngene. Wah, cepot. Nunggu kuwi. Nunggu brung bacak, brung kanu, brung ngulung kuwi. Swang, jebruk. Nah, swang, jebruk nunggu ngarepe kostang. Wah. Nah ning kene, cusek. Kerikil itu wis ana nek kerikil botol, tuwabrakno. Lho, gelempang iki lho. Yang guyu. Ngene kae. Iki kena apa? Matamu suwek yo. Lho, bot. Iki ki botol nanti tabrak ina. Piye katane iki? Cilik kae Matamu sing pece apa Iya. matamu sing Yang pece? ngono kae. Lho, ngono iki. Akten baby. Mau tipu. Ya Allah. Aku saiki nek pesol nah, pesol kata. Ya Allah. Aku suwos aku mengguru. Aku ditinggal di sana. Ditinggal. Rapi kok. Panas, ndak panas. Duh. Bahkan dia tak orang rapi ke pernah tahu mama Pak ya. Orang nek sayang blas kadang aku sayang iki ambek dek iki hanya sebatas iku paling jodohku ngono ta. Terus kadung jadi suami Jadi suami ngono lah aku ngono. Aslinya nek ngomong iso baleni cinta Cinta sing cinta sejati. ora kuwi. Emosi Ya.
Lah wong tipu iki lho kena ngopo? Wong ora rapi kok tipu acting digletakno. Lho dari digletakno mata iki. Lah iki gendong rapa lho nah. Lah kok nek aku gak tak tibakno awakku sak ngene. Rapa sih benjut lho. Jare aku tipu acting nah. Ya Allah, Pak. Ya Allah. Astagfirullah. Ya wis jadi jodohne diapaan? Perang gerilya, perang Uhud, perang Badar ya tak lakoni. Pancene jodohku. Ya Allah. Aku ngono ya Allah. Ih, sing sabar iki jadi jablek apa aku sing kurang sabar. Ketoke bojoku sing sabar. Ibu bolak balik ya, jadi awak ini gak tanpa dirasa. Mulane aku tak pijerno karo Mas Solo iki ketok Pak Ranto ya Kang. Pak Ranto iki dibenerno kira. Anak sing tekok endi lek alamate tekok Mbak Sinta nggih? Mbak Sinta yo. Aku gak ro nggih Kang. Tenan kok penak nang awak. Dadi ki ngene-ngenean iki ya apa enak aku ndek aku iso ngene nek nggih saiki iso penak. Mergo sing dipijet iki saraf-saraf tertentu yang dipijat. Bukan dipijat namanya. Itu namanya terapi. Ya Allah. Gue mangan nang kira lontong. Sunai. Tahu empeng busi mau ndek murah enak ra goro-goro yo. Yo na yo. Wis kok aja omong ae wis bar wi. Guys, mengenai ya perang gerilya sama Pak Jablek. Terima kasih sudah salam itu ada di sini dan ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.